Kowe nggo sikile ora. Dagelan cek nom-nom. Sumpah. Mbok sing tumindak apik munggah panggung sikile ilang sitok. Mboten kok sakmene ku yo mau neng dileng. Mau loro. Kok karir sitok. Mau ning Maune piye? Ngene. Terus mari ngono. Terus kok iso ilang. Terus lugo. Monggo. Terus sampean muni piye? Lho sikil kendi, sikil kendi. Maklum. Wong tuweke balik cilik neh. Iki cek lucu-lucune. Mboten Ya bareng. sikil dikempit dhewe kok ndelok balekno. Balekno sikilmu. Sikilku ndi? Sikil kendi. Lah kena yo cek loro sing tok cilik. Gak enek kukune. Sampean. Sikile ilang sitok. Cek loro tengah gak enek kukune. Tok tuling. Tak. Ki arep apa nek? Lungguh ibune. Aku dadi apa, Kak? Iki ana bocah loro sing marak sowan. Romo. Ana maling. Romo ya dicangkepi. Pripun? Romo Raden Mas Haji Muhammad Sakirun Surya Widakdo. Kalian menika Kanjeng Ibu Dewi Grahana. nggih. Kanjeng Ibu Dewi Grahana. Grahana. Iya. Kok grahana sih? apa? Bet Aja kuwet. grahana. Apa? Grahana kira sing anu Seringe. sing Sampeyan njaluk apa? Jaluk sapa? Sing rada padang. kunti. Kunti. Lanak. Nggih. Kok kuntilanak biasa kowe kuntilanak. Maksudnya sing piye to jenenge sapa? Cangkemmu bareng. Kemu sing penak. Pripun to, Kok samolane kunti. Sapa jenenge sapa lengkap jenenge? komplit. Iki lho. Kowe aja sembarangan karo aku. Kowe tak kandha. Dudu kuntilanak itu. Lah kudune napa? Kunti jenenge si perawan. Aduh. Aduh. Nesu kok iso nyanyi. Rama Surya Widakdo. Iya. Pulau Natap Tower. Iya. Wonten tower nyenot. Kuwi ora tower. Napa menika? Sinyale HP cilik. Kanjeng Ibu, Ya piye nak? Piye? paring asma sinten mbok pilih? Pitepangan menika. Remboke dhewe lali lho. Iki wong liya. Oh, wong liya. Iki ceritane kowe iki mara nang nggonku arep nglamar anak. Oh, nggih. Iki. Bu, Halo. halo gitu toprak halo. Iya. Toprak kok Lali, halo. Lali. Lali. Kula nuwun Ibu. Ibu, menika paring asma sinten mbok pilih? Mau wis matur. Sinten? Iki Ibu Dewi Kunti Lambang Sari Lemak daging kayu legi colok kecap crot. Kanjeng Ibu crot. Kok dadi paburi. cerita aku. Lah apa? Aku cerita. kowe arep nglamar anak. Inji. Timbalono anakmu. Kula. Anakku ana loro. Lah niki kula kalihan. Lah iya, Kula badhe nglamar niku. engko pilihan. Nggih. Sing tak tokne sitok sik. Ingkang aran Lucy Brahman. Lah iki ibuke Tesi Limosin. Nggih. Luwih gedhi. Dadi padha ngletongi. Tongi. Keluarga Tletong bahagia. Iya, telek. Bareng ngomong telek kuwi lho langsung ambune padha. Lho, Putrane Timbalono. Dewi Sangkrah. Sakrah sapa? Kok iso lakon sawung galing iki lho. Lakon niku iso sawung galing. Dewi Sangkrah ki mboke Sewu Galing. Rumidi. Hei, Lucy. karo anake dhewe lali. Lucy. Silus. Kula wonten jawab Bu. Kursi kurang sitok. Kursi. Lava Alif kene nduk. Kowe nang sandingipun Rama sik golekne kursi sik. Mesake bokong. Barene. Wis kowe lungguh. Tak kon lungguh. Menika sinten, Rong? Iki putraku. Niki putra panjenengan. Iya. Kali niki. Niki putra Niki putra panjenengan. Iya, halah. Kok saya gak percaya.